tuh. Ah, tuh. Oh. Sing proyekto ganti-ganti lu. Tuh. Tuh. Ah. Sinar budaya lo iki lo. Tuh. Ah. Ayo. Bebarengan pojokan berbari srengenge nyunar ngulon paratane manu ing ngoceh ana wiwitan pating jambruwe jeneng atine katon asri donya saisine Ing wayah esuk jagon mikloro rame suarane pating kamrojo adu senenge saduluranane bebarengan padha natur pari srengenge nyunar ngulon parane manuk ing ngoceh ana wit-witan pating jambruwi jeneng atine katon asri donya saisine. Ayo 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 sing prayeto gantikan konco-konco sinar budaya ayo podo ditajake
Sinar budaya. Ya, tuh, dea, tuh, tuh. Dea, tuh, tuh, dea. Aku, dea, aku. Doa, tuh, hikos, tuh, doa, aku, kos, tuh, kos, tuh, doa, aku, kita, aku, kita, aku, doa. Ayo, yo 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 yo, ya, halo, ayo, bebas, tuh, ayo, tuh, waduh, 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 ya wah, tuh, bebas. Ayo, itu, waduh, tuh, ikut, tuh, Hei,
Sinar budaya. Aku Beko Beko Ayo